Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Surat Ali Imran ayat 133, wasari'u ila maghfiratin. Qala al-mufassiru rahimahullah ta'ala, nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wasari'u ila maghfiratin. Wasari'u lan enggal-enggalo sapa sira kabeh ila maghfiratin maring pangapura. Biwawin kelawan nganggo wawu wa dunia lan tanpa wawu. Mirabikum pangapura ngamal ibadah sing dadekno disepura. Mirabikum saking pangeran sira kabeh wa jannatin lan suwarga. Amal ibadah sing nyebabaken mlebu swarga. Ardua kang utawi ombone swarga iku asamawatu pira-pira langit wal ardu lan bumi. Aika ardi tegese madani ombone langit bumi. Lau silat lamun den temokaken apa ihdahu masalah sijine langit bumi bil ukhra kelawan liyane. Wal ardu utawi maknane ardu iku asatu jembar. Maksude swarga iku ibarate kaya langit bumi. Saking jembare umpamane kabeh iku wis mlebu swarga, iku wis amot mboten desekan saking ombone. Uiddat lil muttaqin, uiddat disiapaken apa jannah lil muttaqina keduwe pira-pira wong sing padha takwa. Allah ing Gusti Allah. Oleh takwa bi amali taati kelawan nglakoni pira-pira ibadah wa tarkil ma'asi lan ninggalaken pira-pira maksiat. Niku tiyang sing takwa ngoten niku. Niki ceritane sing takwa niki sifat-sifate teng nisor niki. Alladzina yaiku wong akeh. Yunfikuna kang gelem nafkahaken sapa alladzina. Fi ta'atillah ing dalem ibadah Allah. Nafkahaken tenggene jalani Allah. Kanggo ibadah. Fisarra'i ing dalem waktune suge wadorra'i lan waktune melarat. Al yusri tegese waktune rezeki gampang, wal usri lan waktu rezekine angel. Rezeki tepake gampang, rezeki tepake angel, tetep nafkahaken, tetep sedekah. Sak kuasane sedekahane. Rezekine tepake angel. Ibarate ku banyak, ngendoke ya gedhe. Manuk emprit ngendoke ya cilik. Wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Wal kadhimina lan pira-pira wong sing ngempet al ghaidha ing muring-muring. Al kafina tegese wong kang bisa nyegah an imdoi saking nerusaken ghaidh. Ma'al kudrati sertane kuwasa iso misale muring-muring ngono ku iso gak wedi apa-apa gak wedi sapa-sapa wis nek muring-muring tapi ngoten niku diempet krana wedi Gusti Allah niku jenenge muttaqin Allah gak wedi karo wong sing diuring-uring gak wedi asline sebabe punya kuasa wedine nang Gusti Allah ngempete niku wau wal afina lan pira-pira wong nyepura aninasi saking manungsa miman saking wong zalama kang nganiaya sapa man hum ing al afin ayat tarikina tegese pira-pira wong sing ninggalaken uqubatahu ing nyiksa man zalama diani ayat orang lain mboten dibales disepuro malahan. Wallahu yuhibbul muhsinin wallahu ta'ala Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah al muhsinina ing pira-pira wong kang agawe bagus bihadhil af'ali kelawan ikilah pira-pira tingkah aisibu tegese ganjar sapa Allah hum ing muhsinin walladzina idza fa'alu fahisyatan iki nerusaken sifat-sifate muttaqin. Waladina long ake idza fa'alu nalikane nglakoni sapa alladzina fahisyatan ing dosa-dosa, dosa gedhe.
Jamban tegese dosa qabihan kang banget olone. Contone kazina kaya zina. Au zalamu utawa nganinga ya sapa alladzina anfusahum ing pira-pira awak dhewe ne alladzina bima kelawan nglakoni dosa dunau kang saandhape zina. Contone kal qoblati kaya ngambung. Zakarullaha pacare durung duduk bojone pacaran. Iki terjadi dosa-dosa cilik. Pemane sampe zina dosa-dosa gedhe. Zakarullaha fastaghfaru li dzunubihim. Zakaru lek nglakoni dosa cilik utawa gedhe zakaru mongko eling sapa alladzina Allah ing Gusti Allah. Ai wa'idahu tegese ancamane Allah. Fastaghfaru mongko age-age njaluk sepura sapa alladzina lidzunubihim maring pira-pira dosane alladzina. Wa may yaghfirudz dzunuba illallah. Ora ana sing nyepura dosa kecuali Allah. Wa may yaghfiru lan ora bisa ngapura. Aila yaghfiru tegese ora ngapura adzunuba ing pira-pira dosa. Sapa illallah angin Gusti Allah. Walam yusirru ala ma fa'alu lek wis istighfar apa sing dilakoni ya wis dilereni. Tepake nglakoni kok eling Gusti Allah istighfar astagfirullahaladzim. Mboten kok nerusno zinane mboten leren. Wis dosa iki dosa leren. Leren gak pacaran meneh wis. Dosa iki pacaran terus iki tambah bahaya. Misale ngoten. Walam yusirru lan ora netepi sapa alladzina yudimu tegese netepi utawa nglanggengi sapa alladzina. Alama ing atase perkara fa'alu kang nglakoni sapa alladzina. Bal aqla'u balik bedol utawa ninggal sapa alladzina anhu saking ma fa'alu. Wahum ya'lamun. Wahum utawi alladzina iku ya'lamuna weruh sapa alladzina. Annalladzi ing sak temene perkara utawa penggawean atau kang ngelakoni sapa alladzina hu ing alladzi iku maksiyatun maksiat. Ulaika jazaohum maghfiratum mir rabbihim. Ulaika utawi mengkono-mengkono muttaqin. Wong sing takwa-takwa sifate kaya ngeten iki wau. Iku jazaohum utawi pira-pira walesane ulaik iku maghfiratun pangapura mir rabbihim saking pangerane ulaik wa jannatun lan pira-pira swarga tajri kang milih min tahtiha saking nisare jannat apa al anharu pira-pira bengawan khalidina hale padha langgeng kabeh fiha ing dalem swarga jannat. Lafat khalidina iku halun dadi hal muqaddaratun kang dikira-kiraaken menjadi hal sing dikira-kira. Ai muqaddarinal khuluda. Ai muqaddarina tegese kang den dipastiaken al khuluda ing langgeng fiha ing dalem jannat. Dipasti langgenge ke swarga. Idza dakhalu nalikane mlebu sapa ulaik ha ing jannah. Wa ni'ma ajrul amilina wa ni'malan iku saapi-apike khobar mengira-ngirakan mubtada mriki. Lan iku sak bagus-baguse apa ajrul amilina ganjarane wong kang padha nglakoni kabeh bitaati kelawan taat. Hadzal ajru utawi ikilah ganjaran. Nah niki dumugi surat Ali Imran ayat 136. Lanjutane surat Ali Imran ayat 137. Pun antas mriki rumiyin. Mugi-mugi manfaat dumateng kita sedaya anak putu kita lan santri-santri kabeh. Amin ya rabbal alamin.